Gandaneng sekar gadong kembang menor kang semo halo kang oyot-oyotan lir kusumo ngambar ngambar mohor kuku sing dupong gumelon kalon amor mego kelawan mendung Indo Bathara Kana. Pangsa mara pamoring sukmo sinukmaya ing asepi sini pentelenge ing kalbu pambukaning warana layap liap ing luyung pindho pacating supena sumur ping rasa jati sakmenika turangga langgeng budaya ingkang dipun pimpin kalian Bapak Sutrimo sampun siap siaga saweka sang ya prajurit manongkor bendepi idal hahaha manengker sruku muro budale pro wadya bolong beblaa anjaran tumbake anjrang ngabelir jati marang umregut cancut bareng maju Prayitno sing ati-ati cahayu Ter Ayo gar alon-alon Dona audio mantap tenan os ta to ye ha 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 e ha e ye o he o o ye o o ha o o ye o o o ta dos ye o o ye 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 o ye o ye o o o os ta ta la iki wah ayo ngono dukung kalian update hiburan yo youtuber Mas Preman saking Kranci biasa ayo ngono sayo rukun gumeragot barang tumandang rampak jogete saya nyong semake jong anti keri sanggak runtut ambesane rangmu jiwaane agawe sengseme ati yo yo he ha la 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 oh he oh oh ha oh oh ye
langgeng budaya asline campur sari pimpinane kalian Bapak Sutrimo ame cilik saking dusun ayem desa Tenggarjo kecamatan Tanggung Gunung Dona audio iya masih bersama Rizka Budaya ayo ngono sayo rukun gumeragot para antu mangga rampak jogete koyo nyeng semate jong anti keri senggak runtut ambesane rangu jiwaane agawe sengseme ati pilot ayo ngono menangani pamuditipun nggih menika Mbah Jombor iya
kalamun wero sliramu. Batin iki anane tansah remu. Rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati rabi sojenjem kaya rabi songocati saben wanci tanah saan godo hati nanging aku wedi bloko wong kasane temahan loro tresno najan adoh yen kadulung nanging caket sajroning atiku gonku nandang tresno iki wis kinodrat sak drami lampai kula sawah sapa ngendut lopak sijan jatan omah ati kowe wis kepilut saebe bunga rasaku lamun bisa jejakatan sliramu Rizka Budaya ayo ngono monggo bapak dolan iya iya dukung kalian audio prima dona kalamun terus liramu batin iki anane tansah remu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati ra bisa jejem kaya songoncati saben wanci tanah saanggodo ati nanging aku wedi bloko wong kasane temahan loro tresno najan ado ku nandang tresno iki wis kinodrat sak grami lampai kula sawah sapa ngandut lopakmu kijan jatan omah ati kowe wis kepilut saya bunga rasaku lamun bisa jejak kata sliramu iya hae yo yo tos tom om iya om goyang si tijo esun noleng suling wane arek Surabaya esok nyanding sore nyanding singki sanding ora rumangsa ae ye oh ta ta ya ta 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 ayo dok sing praya kasih mata cahayu tos ye oh ye oh
yeah, dos, yeah, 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 do, yeah, yeah, on, ah, yeah, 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 ah, yeah, on. Pong beca amlaku di makime ai e o ai ta la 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 yo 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 la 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 yo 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 oh yeah. Ayo nduk sing hati-hati cahayu. Ya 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 ya. Tos. Ta. I e e. Ta. Ta. Out. Ta. Tos. I e e. Ta. Out. Out. Ta. Ta. La la la. Mereka menangkani pamubitipun mereka bobotomo saking desa Tenggarjo sisit keman monggo I'm not afraid.
Sugeng dalu ya menika Bapak Subarno, beliau saking pimpinan jaranan warga budaya saking Mandim Wates campur darat. Matur suwun rawuhipun. Pimpinanipun Bapak Sutrimo semakin lama semakin oke. Yuk. Tos. Ye. Oh. Ye. Ah, ye.
Yuk, yuk, yuk.